Muat iki yo, muat iki nggo dhuwur yo. Mangkring kabeh tak kongkon nyumpeti mertan. Gadis. Anu kuwi Ceblok semongkone. masa mertan lho gak Guaan wae. Guaan wae. Sang rapine Son. Nang iki apa sampeyan kene wis entek tak kriti. Apa? Pak Dimbal kok nyamul total. Cuman HP minta kan Dik, pundut niku berdiri. Yo, cukup tolong tak entek sapak iki. Ya Allah, Pak D, HP-ne nyare, cah. nyetel nek nguri lho, bar salonan, Bok. Yo. Oh, katik nang nguri lho. Lapo nang nguri nang kandange kenek. Ngaweng lho salone nang ban. Pak wae pendandakno ngono ne Pik. Disetel ning ngalas kok. Kene coplone endi? Ya kok langgar. Sepono silit. Cingur. Puterno radio. Kate radio kok. Dis. Gadis. Gadis. Iku lho Pak D, iku lho nurut Pak D kok dipotong. Gadis. 20.000-an iki lho. Masuk TikTok kok. Gak, unggah nang YouTube. Ina. Jadi Langsung kok enggak akeh. YouTube kok. Lapo kesuwen TikTok barang. Berarti Pak Deki YouTube, terus Bude TikTok, ya dus yo. Bude Facebook. Njak seteng Bude cek mlebu Facebook kan. Enggak tahu. Nyuteng kok yo. Jadi gak tuh kok ngono apa-apa dilebokno ngono. Duh, saiki zamane ngono yo. Bude, ramane ngono kok. Zamane ngono, apa-apa iku mlebu HP. Masih berapa tahun kemudian niku ya saya tetep ono ndek kono, kena di sawah ngono lho. Zamane sampe